Ayo Masar. Sagenan yo. Sing nyanyi bolomu lho Masar. Wisnu Laras. Kululum tak. Wong atiku Nalikane nalikane sepisan ketemu iya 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 wong ayu dadi Podo ati rinten siang kalu dong kemana-mana Jadyo ati wiji Olayan Latyan abot tak lakoni udut rokoke wong sugih enak jebule wajire tak iso isi sing cocot iso ngoh-ngoh Lagi ngoh-ngoh wis delok kas kobong. lambemu seneng nek gerakan ndang mudar Satepan ditaratu Tering siramu dadah Asik. sing-singku Mugi Gusti nglilani tresna ayo le Joko wasik penai ya Allah penai persiapan RT Tegak RT Sugeng Kok Mas Opik jadine wong atiku nalikane sepi san ketemu wong ayu dadi laku Dodo ati udo ati siang kalu ngundang rasa dae tak gendong kemana-mana kemana Kemana? kemana Abot tak lakoni. Goyang Mbak, tak sawer. tenang deh
Tenang wi bar gajian bar entuk walah obat sak kotak payu kabeh. Beda karo Masar. Adol obat to obat Bramason tok. Obat suket. Lah ya pangling karo Masar iki. Niku Malah bolo, Pak. Bolo PPL iki. Petuk ning kene. Sambene lho tenane. Diaroe. Lah ya. Nggih. Ya, ya. Eh. Nggih, matur nuwun Mas Sumo. Luar biasa. Tenang, Pak. Matur nuwun.